didatoske cowok. Oke, yuk. Tak iso-isone ya. Ya, ya. Kancane lho, Tok. Bareng-bareng bersama Sito Budi Campur Sari Karade Sari luar biasa. Yang bisa bernyanyi boleh ikut bernyanyi. Terasane ati kang randang seni pengliang hanya aku kowe laku katresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo kena ati nan pancene tresno kuwi akeh pacoban. arepku mako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu diakoni Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah pring kang kuwa. Kamas kowe sing tak sayang lali aku kudu kehilangan Nimbas mustika enaki dongaku siji tresno iki abadi tuh dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti wase Sari goyang cowok. ada cakep juga cakep Ada Susi. terima kasih bos luar biasa apa ya orangnya apa kayak oh iya oh Kamas kowe iya sing tak sayang raliyo aku kudu kehilangan Nimas mustikane ati dongaku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara anggon kula lapun tresno datang kendhat saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih Whisky mewah. Kamas kowe sing tak sayang raliyo aku kudu kehilangan Nimas mustikane ati dongaku si tresno iki abadi dewa
Wah, saya